bakal iso jamin awake dhewe apa ora awake dhewe yo ngerti tapi awake dhewe yakin apa sing dilakoni kanthi kesaenan bakal ngunduh kesaenane ngoten kudune cocok to lek ngoten niku nah dadi aja rumangsa pedean awakmu oleh pede nanging aja kepedean kan sing dadekne ruwete lakune uripe manusa lah ya ngono-ngono kuwi to kadang iku senengane tebar pesona ya toh kadung ditebar-tebar pesonane bakno ora ana sing ngampreng blas akhire kecewa ya ora beda kaya ngono kuwi barang mulane awake dhewe kudu bisa ngreksa imane aja sampe lali marang kiblate tondo slamet uripe iku bagus